pasang kaliman tabik sinabeto ngilo-ilo tinebihna siku dendaning Bathara. Yayi Prabu pun Kakang Dwarawati ingkang sowan Yayi. Koko Prabu. Sarwa paduka kula ngaturaken pasegan punakrami mugi kunjupa Koko Prabu. Yayi kula tampi penbaginipun Yayi Prabu ngastina ingkang rumentah pun Kakang Dwarawati wangsuling taklimipun Rakanta ing Dwarawati kewala mugi kunjupa Yayi. Inggih. Saged anggen kula nampi dawaos sami-sami. Kagiat raosing manah kula dupi Koko Prabu Dwarawati keparing rawuh. Sumangga kula aturi paring dawuh Koko Prabu namung nglungaken janggane ningaken karna. Inggih, Yayi Prabu mugi dadosna ing kawuningan. Sumengka pengawak Bajra praptanipun ingkang Raka Dwarawati ngarsa paduka Yayi Prabu. Karana pun Kakang anetepi jejibahan. Anembun dawuh pangandikanipun ingkang ngrayi para Pandhawa pun Kakang ingkang minangka duta sulih salira saking para Pandhawa. Kinen ngaturaken reh ning para Pandhawa sampun netepi prajanjen kalih welas warsa anggenipun sesingit wonten ing Wanakamiuka lajeng setunggal warsa sesingit wonten negari Wirata. Mboten kadenangan telik sandhi upayane mengsah kedahipun Yayi Prabu mangsulaken ngendra prasta sajajanipun sumawana sepalihipun negari Ngastina. Mila Yayi pun Kakang namung kepengin ngreksa kawibawanipun Yayi Prabu Duryudana keparing monggo Yayi Prabu anglenggahi sabda Brahmana Raja sabda-sabdaning pandhita pangendikaning ratu mboten kenging wola-wali. Lah dinten menika Raka para Dwarawati cumadung dawuh kados pundi keparing paduka Yayi Prabu Ngastina lan Ngendra Prasta dipun paringaken menapa dipun kukui Yayi. Wong Indriya mangun kung kandhuwan rimang lirena tanpa kanin yen tan tulusa mengkusang yah utama. Iki Koko Prabu sesembahan kula ngaturaken panuwun dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun paring pimut dhumateng kula. Inggih Koko Prabu. Ora ning kula nggih sampun tuwuk anggen kula ngenyam kanikmataning negari Ngastina miwah Ngendra Prasta. Wedal dinten menika negari Ngendra Prasta sak jajaripun miwah sepalihipun negari Ngastina. Badhe kula wangsulaken dhumateng adi-adi kula para Pandhawa lumantar paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Aduh Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi dadosaken lega rasa manah kula sumawana sedaya para pinisepuh ingkang kala semanten bebasanipun sami megeng huswa, megeng napas. Menggalihaken iki engko kepriye. Nanging sasampunipun Yayi Prabu paring dawuh ingkang kados mekaten. Ketingal wedananipun sami bingar pajar. Inggih Yayi, syukur mangayu bagya. Menawi Yayi Prabu sampun wonten mulunging penggalih maringaken kamukten negari Ngendra Prasta sak jajanipun miwah sepalihing negari Ngastina. Namung minangka tandha yektinipun menawi sampun wonten mulunging penggalih Yayi Prabu Duryudana paring nawala kekancingan tapak asmanipun Yayi Prabu Kurupati menawi paduka sampun wonten mulunging penggalih. Mekaten Koko Prabu. Inggih Yayi. Inggih ampun kumatos. Paman Sengguni wonten timbalan iki ngadhawuh manjinga bale pustaka. Aku pun bena delancang dina iki bakal tak tapak asmani. Nyendikane dawuh pangandikane Koko Prabu Dwarawati. Inggih ngesaken dawuh paduka sini.
Sengkuni mengker saking Pasewakan Agung. Kadhawuhan manjing bale pustaka. Mundhut delancang sak pirantosipun Sang Prabu Duryudana arsa nyerat sarta tapak asma mulunging penggalih separing Astina Miwangendra Prasna badhe kaparingaken kaliyan para Pandhawa. Eling-eling Sengkuni sang maha julik pinter karya karti sampeka. Patih Sengkuni boten manjing wonten bale pustaka laju lampahe manjing keputren. Sigra-sigra matur kelawan ingkang mbakyu ibune Sang Duryudana Dewi Gendari. Pradul kalamunta negari Ngendra Prasna jajanipun miwah separing negari. Ngastina badhe pun wangsulaken kaliyan para Pandhawa duka mawantu-wantu Dewi Gendari. Petrek-petrek jerit-jerit sarwi cincing saking Mardika Putren. Duryudana wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Ibu. Apa bener yen to bakal ngulungake separo ning negara Ngastina dalasan Nindra Prasta sak wewengkone marang para Pandhawa lumantar Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ngono apa piye? Lah tobat Duryudana. Kowe kuwi ratu-ratu ning Kurawa, Sina, Ratu Gong Binethara. Kok dadi atimu kok malah wingkos kaya mengkono ta Duryudana? Karepmu ki kepiye kok dadi kowe ora gelem nggondheni Kamukten negara Ngastina? Kok kebangetan temen anggonmu ora duweni jiwa senopati? Jire getih wedi mati kowe Duryudana. Iya. Yen ta pancen mengkono kowe ora manut karo ibumu. Aku ora iso goleke Kamukten. Kamukten kepenak. Kok dadan mbok ngulungake loko-loko kaya karepmu kepiye Duryudana? Oh Duryudana. Kok kebangetan temen kowe ora duweni adek-adek. Ora duweni jati diri. Yen pancen negara Kendra Prasna lan separone negara Jara bakal mbok wenehake kelawan para Pandhawa. Wong ibumu kepengin bakal sara nyawa. Cuduk salira seksenana Duryudana. Ibu. Kanjeng Ibu sesembahan kula Kanjeng Ibu. Ngapunten Kanjeng Ibu. Kala wau dereng kula manah kanthi wening, dereng kula petang kanthi jangkep. Ibu kula aturi enget paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos uduk salira. Kanjeng Ibu kula aturi enget ingkang putra Kanjeng Ibu. Duryudana. Yen to pancen kuwi bener-bener anakku. Urung kepada bumi Ngastina. Nganti tetesing gedhemu kang pungkasan aku lali lho. Yen to Ngendra Prasna jajane dalasang dina mbok balekake kawan para Pandhawa, kowe becik aku mati. Mboten Ibu, mboten Kanjeng Ibu. Ayo dikukui. Prayekna ngati-ati. Aku saka mburi yen to nganti wis gampang kena pangrimuk. Aja takon dosa kowe Duryudana. Inggih Kanjeng Ibu kula islaken. Dong dawuh Yayi. Kados pundi keparingipun Yayi Prabu Ngastina pun kakang tumunten daya-daya nyuwun dawuh.
Nyuwun nawala kekancingan saking paduka Yayi Prabu. Nawala kekancingan apa niku? Lho. Kala wau Yayi Prabu rak sampun kersa badhe mangsulaken sepalihipun negaring Astina miwah ngendra prasta sak jajanipun. Samangke kula jabel. Kula menang jabel menapa ingkang sampun kula ucapaken. Kula menika Narendra ingkang nyepeng pangwaos karing Astina. Dinten menika kula kukuwi ngantos tetesing getih kula kang pungkasan. Mboten badhe kula wangsulaken sepalipun karing Astina miwah ngendra prasta sak jajanipun. Sampeyan Mang Bali. Sampeyan wong pinter ketok bodho dina niki. Sampeyan gelem dadi kongkonane Pandhawa. Wong blusukan turut ngalas. Sampeyan Mang Bali. Mangkandha kalih para Pandhawa Ngastina kula kukuwi. Ngastina kula kukuwi sak ngendra prasta sak jajane. Sampeyan Mang Bali. Kula mboten buta kalih tembung sampeyan. Durna dawuh remban. Saya suwe kok saya panas hawane. Aduh remban. Tak pikir-pikir setinggil Ngastina iki saiki kok akeh rine. Akeh belinge. Akeh glugute kurang-kurang bejane malah gatelira. Mongso bodho Durna. Aku tak semingkir dhisik. Durna, kula wonten dawuh nggih. Kula menika daya-daya badhe wangsul. Namung kemawon kula menika kepengin badhe pamit kemawon kok mboten saged. Lagi mboten sak pamit mawon sing gadah griya pun tilem. Lah badhe menapa? Kula nyuwun pamit kaliyan panjenengan kemawon Bapak. Kula niki nggih dayoh lho, nggih. Kula menika nggih tamu kok pripun to niku? Pun boten sisa pamit kemawon. Nanipun anak Prabu menapa nggih? Badhe supe to kaya watak wantunipun ingkang rayi Prabu Duryudana nggih. Kaya ngoten niku ngatos-atos lho nggih. Ngatos-atos kula badhe mire sawetawis. Ger, anak Prabu, kula wonten dawuh paman. Pun sakmangke mboten sisah ngrembak Duryudana mawon. Sak menika rembagan alun-alunan mawon, rembukan tuwa nggih. Keparingipun Kanjeng Paman. Ngaten. Kula mboten ngrembak bab perkawis kamukten. Jalaran tiwas kula menika mboten ngrembak ngantek melu bentoyong. Mboten dipun dharatur kula. Namung ngaten nggih. Dening paduka menika Rak Narendra titising Bathara Wisnu. Lho. Paman Prabu kok tebih sanget. Anggen panjenengan ngendika mboten wonten sambetipun kaliyan pepanggihan dinten menika. Nggih bosipun upami kula pitados menawi panjenengan titising Bathara Wisnu lagi mboten lepat. Wong sampun kondang kok nggih sampun kondang. Upami yo ngaten badhe menapa? Nggih. Kinten-kinten Bratayuda niki dados napa mboten to? Kula mboten ngertos, Paman. Kula mboten ngertos. Ah, aja ngono to. Kan wong tuwa. Sing gadah yo nggih pun tilem. Pun samangke rembagan sak sekecane mawon. Bratayuda menika kinten-kinten dados menapa mboten? Kula mboten ngertos, Paman. Ah, nggih pun nggih nek mboten ngerti dikapake meneh mung ya ora ngerti kok. Kula nggih gumun. Saiki Kresna tek bodho ya.
Ya kala mangsanipun sok bodho sok ngertos naminipun tiyang nggih nggih. Nggih kula ngertos. Boten nggih. Kula kepengin badhe ngertos. Janjanipun Bratayuda niku kok diarani perang suci niku napa to nggih? Lah menawi bab perkawis menika paman, perang suci nun sewu Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur. Nanging perang mawi petang kapribaden. Perang ngangge atek-atek kapribaden inggih ngunduh woing pakarti. Ngunduh woing pakarti inggih paminipun tanemanipun sae nggih badhe ngunduh sae, tanemanipun awon nggih badhe ngunduh awon. Dados Bratayuda menika papanipun tiyang ingkang luwari punagi. Oh ngaten nggih luwari punagi. Upaminipun sakmangke kados to rikalanipun nika nggih kula tasih kengetan lampahan Pandhawa Dadu nika. Nggih, Pandhawa Dadu kados pundi? Rikala semanten Pandhawa dipun anggep kasoran kalah. Inggih, isen-isen keraton dipun pendheti kaliyan Kurawa. Drupadi dipun anggep eden-eden negari Indraprastha. Lajeng rikala semanten Duryudana perintah Dursasana. Dursasana Drupadi pasrahe karo kowe kuwi klebu kukupane Prabu Duryudana. Pasrahke karo kowe. Wah, pun Dursasana lincak-lincak, wah linjuken nganti sempal-sempal pundhake. Glilang-gleleng pusananipun inggih menika Drupadi ngantos dipun damel wirang, dipun jambak rambutipun ngantos dipun lukari kesemekanipun. Ning nyatanipun awit keparinging Gusti kesemekan boten udar. Dipun udari dipun kados menapa kemawon boten saged ucul. Ngantos nglumbruk. Dangu-dangu Dursasana jengkel piyambak kesah. Namung Drupadi rikala semanten sampun udar ukelipun, udar gelunge. Drupadi ngantos rikala semanten medhar sabda. Aku ora pati siram jamas aku nek ora adus getihe Dursasana. Ngaten menika kalebet gadhahi punagi menapa mboten? Lho nggih, leres menika punagi. Menika punagi nggih, inggih menika punagi. Lah lajeng kinten-kinten ibaratipun tiyang nanem ngunduhipun bijang menapa? Nggih menawi Bratayuda. Lah kecilik to. Nah. Nek ngono Bratayuda kudu dadi dong. Ajeng mengko teng pundi sampeyan? Pinter panjenengan to. Ning nggon akal sing kathah kula nggih. Lho niku ngapusi maratuwa niku pun suwe. Dados pripun mawon kula niki ngertos. Weh lah kedrawasan tenan aku. Nggih, Paman. Bratayuda dados rak ngaten. Kinten-kinten ingkang menang badhenipun sinten? Ingkang menang ingkang boten ingkang kawon. Ingkang boten kawon menika menang. Sing menang sing lha nggih menawa mesine. Aja ngono ah. Saestu nggih. Kula menika kepengin ngertos. Paman, pun Paman Prabu menika priksa awon sae. Nggih ngertos. Menawi lelampahaning Pandhawa Kurawa menika ingkang sae. Ingkang sae menika Pandhawa ingkang lepat. Ingkang awon menika Kurawa. Kula aturi menggalih piyambak. Aduh nggih. Oh anak Prabu. Sareng jengandika ngendika ingkang kados mekaten. Ronta-ronta raos sing manah kula. Lajeng mupus raos sing manah kula sampun telas mengajeng-ajeng kula. Pun kula niki pun sepuh.
Mongko ingkang kula jagak-jagaken anak-anak kula mrucut saking ngembanan. Kados Buri Srawa, kados Rukmarata, sampun kempal kaliyan Kurawa sampun boten wonten ingkang kula jagakaken. Niki ngaten nggih, kula nyuwun titip dhumateng pun anak Prabu. Menapa paman? Saestu nggih. Kula nyuwun titip pulunan kula kembar. Nang kula kali Sedewa niku sampun ngantos kedenangan kali Angkara Murka, sampun ngantek kedenangan kali Kurawa kula titip akan saestu nggih. Nika saestu. Jalaran menapa? Nika bocah lolo nggih wis ora duwe pak, ora duwe mbok. Ampun diupeni kali adi kula Kunti. Bocah nika wis dadi bocah kapiran. Mila lare kalih menika ingkang kula gandang-gandang. Sampun ngantos pun gepok singgol kaliyan para Angkara Murka. Persajan mawon nggih. Lare kembar menika ingkang kula sengkaken ngawuhun winjing minangka sesulih gesang kula. Oh, ngaten paman. Inggih. Saestu nggih. Saestu menika atur kula. Menika medal saking manah kula ingkang suci. Kok saben-saben kemutan kaya anak kula kembar pun kadhipun jejuing raos manah kula. Oh nggih paman. Ampun waspatos sing penggalih. Mangke cekap wonten kula nggih. Ingkang atos-atos nggih. Ingkang atos-atos. Dinten menika negari sedaya mboten baen-baen. Anak Prabu rak piyambakan. Ingkang atos-atos lho nggih. Kaya tugu Sinukarta Narendra Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna. Riwus nyamriksani glagat kawontenaning negari Ngastina. Ingkang tetela Pasewakan Agung wus suwung datan wonten ingkang kepareng lenggah. Nanging Narendra Dwarawati awas ing mriku kados wonten gedhebuking lampah playuning para pawungan tan asanes para kadang sata Kurawa ingkang rikala semana wis angepung kelawan Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dursasana. Ayo, Man. Kadangmu padha waranden becik besuk amendemo baris. Baris kang prayitna awiya saranta wonging Dwarawati. Tinumpesen paniku awak Pandhawa andhut marangke mangsa wurunga dadi mungsuh. Man, sampeyan jane omong napa suluk? Ampun bingungke, Man. Ngerti kula kok ngeten niku dige ura-ura dige suluk. Nggo omong ya kena jenenge karya sastra. Goblok. Nggih, Dik. Paringipun. Mumpung iki Prabu Kresna ijen tanpa ruwang. Iki isih ana Pasewakan Agung negara Ngastina. Krubuten nek perlu aja diurupi. Nggih, kok ngestaken dawuhe Budaca. Ah!